Astaghfirullahalazim. Nggih napa mboten? Nggih pancen ngeten niku wingen-wingenane. Nah, niki lah. Wah, sembayang gak entos. Kita ngono ujug-ujug pengen dadi wali. Sembayange saya kawit ngerti. Niki lah. Kita mugi-mugi ketampi dening Gusti Allah. Mugi-mugi ketampi. Ayo nggih dicoba nggih mungkin dalu bismillah nggih mugi-mugi ini nangisi atine dhewe muga-muga diparingi susah kok anyep kira-kira kula niku sampean nggak ada percaya mek kula niku ndongakno elek kali sampean percaya napa mboten? Nggih ta? Mboten percaya? Nggih, cobi sampean amini, muga-muga diparingi susah. Ya wong pinter ngono. Artine susah niku napa nyusahi atine dhewe. Ya apa sih gek sik durung iso-iso nang pangeran. Nggih napa mboten? Muga-muga susah. Amin. Soro rek. Pun nggih, lho niki lho. Niki. Nggih. Setunggalipun Al-Imam Sayyiduna Syekh Ahmad Ar-Rifai radhiyallahu anhu sahibu tariqatir rifaiyah nati dawuh salaktu kullat turukil musilah fama ra'aitu aqraba wala ashala wala aslah minal iftiqar wadh-dhulli wal inkisar ngantos paring dawuh kabeh dalan menyang Gusti Allah sing iso nyampekno menyang ngersanipun Gusti Allah iku wis tak lakoni kabeh tapi ana ing jerone atiku tak rasa-rasakno gak ana dalan sing luwih parek dalan sing luwih gampang dalan sing luwih pantes karo kenyataane menungsoku tinimbang dalan ngrasa ina, ngrasa pecah, ngrasa wis iku sing cocok. Pun nggih kula baleni rasa kaya ngeten niku mboten abot sing kathah niku merga mboten eling. Nggih napa mboten? Kepingin eling napa mboten? Saestu. Mek kepingin eling 3 perkara sampean lakoni. Siji, tu'azzim amrallah, ngegungno dateng perintahipun Gusti Allah. Ojo dawa-dawa, siji dhisik. Perintah Allah, syariatipun Allah niku kata liwat siji dhisik, liwat sembayang mawon pun. Nate kula kali sampean niku kepikiran sembayang. Aget ta? Mek wong niku nganggep gede urusan niku kira-kira kepikiran napa mboten? Nen? Mek enten napa-napa sing nyandhet ana jerone atine dadi gak enake, mek sampe ana apa-apa, kira-kira kepikiran napa mboten? Sampeyan kali kula napa nate mikiri sembayang? Aget ta?
Nen? Nate napa mboten? Nate sampean kali kula niku angen-angen sembayang napa malih rindu kali sembayang? Cek suwene ya zuhur iku aku kok kepingin iso ngrungokno azan. Nate akeh ta? Rasakno arep-arep, rasakno rindu. Wong krungu azan mawon disengeni kaget. Lho cek cepet e. Nggih napa mboten? Dipaido azan niku dipaido. Ing mongko mek cara dawuh-dawuh teng Quran napa teng hadis niku pun jelas, mek awakmu krungu azan apa maneh nglakoni apa wae masih maca Quran. Azan niku qarimu ahdin min indillah. Sik parek kawit teko sangka ngersanipun Allah. Senajan Quran niku tinggalen rungokno azan niku. Nggih napa mboten? Ojo maneh azan, ojo maneh ngrungokno dawuh para wali-waline Gusti Allah. Wong enten udan mawon sing rupa banyu rahmati Allah. Wa yusannul buruz ilai disunatno ndangak nrimo udan. Niku udan rahmat sing rupa banyu niku. Napa malih sakniki sing rupa dawuh sangka Gusti Allah liwat azan. Napa malih sing miring dawuh para ulama, para ibadillahis sholihin min auliyaillah. Coba tak diangen-angen. Nen? Nggih. Pun ya napa? Kita kadang-kadang niku napa Qur'ane iso mandeg ngrungokno azan. Rokoke gak mandeg. Nggih napa mboten? Nggih ta? Dahare mboten mandeg kadang-kadang niku lho mek pun undangan khol. Nggih ta? Sak para kiyaine, para ustate nggih ta barang pun mantun undangan khol dipun paringi pinarak kelayan sahibul bait wekdal dahar mireng azan gak mandeg mangane niku. Nggih ta pun mboten utak-utik hukum nggih ta utak-utik rasa yati mawon netepi tata krama teng Gusti Allah pun nggih.